rombongan ki nek kaya rombongane dhewe ki ya rada beda ya Nduk, bedane nggon ngendi. Lah pengrawit cacah 20 ki sing 17 dalang. Kok iso? Iya, dalang Sinoman kabeh. Jan Ponorogo ki ra bakal kentekan bibit-bibit seniman nom kok. Ngono. Iya. Yen taun 90-an 80-an Ponorogo ki menurut catatan Pak Umar Khayyam, budayawan Indonesia, jumlah dalang ki 480. Paling akeh sak Indonesia ini nyata. Mergo saben desa ki nek mbiyen ya ana dalange kabeh. Artepake nek saiki kotak-kotak wayang lawas ki sih ana saben desa. Ngono. Iya.